tidak minggu palung ayo karo bebek. Sepatu orang duwe, celana pada bolong, klambi pada bulu kayak kie. Pimen ya, panili ng kancane ya pada pelit. Pimen ya, tuku lunga, matusing umah malas, maker panas. Oh iya, tukun soplak. Oh iya, nyampe tuku sepatu Adidas nang soplak. Ini atas nama Nabil Alif Putra Oh Pertama. iya pak, benar pak. Ini paketan dari soplak. Oh iya oke pak. Sepatu wis tuku klambi sing distro. Terus tuku celana. Wah, sing mesen wong gimana nih? Wis. Soplak. Kon pengen duwe barang-barang apik, kon pengen duwe barang-barang sing ori, tuku ning Soplak. Soplak dijamin somplak.